ulun bakal matedhake wahyu katentreman maragage tampan ana Werkudara Janaka. Kok kowe? Lah kok dadi kowe? Sik to, Pak, sik to, Pak. Petro sing nganggo Valentine Day mau. Kok Valentine Day? Awake ping. Lah kok Petro nang kene, Petro? Kula, Pak. Rene. Wonten waduh. Iki piye? Niki gawean kula. Wis kowe rampung nggonmu wujud kaya ngene. Iki tok gawe saka apa? Saking pethel kula, Pak. Wenteh jatine wujud. Petro, Nun. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Panakawan, nggih. Dene kanthi lantaran Iwang Pikulun Sang Hyang Bathara Wenang nyilik marang ragamu didandani cara pandhita. Nanging katemane sira Panakawan Petro ingkang dadi lantaran tumedhaking kanugrahan wahyu katentreman marang adi-adiku Pandhawa utamane Arjuna lan Werkudara. Apa ta sababe dene Janaka lan Werkudara ingkang kudu nampa wahyu? Sabab tentreming jagat, tentreming negara kuwi sinampirake ning pundhaking para satriya. Ateges Arjuna lan Werkudara wis pinerca dening para dewa minangka dadi satriya, satriyaning praja, satriyaning jagat ingkang bakal andum katentreman lan karukunan para kawan. Nggih, sinuwun. Koko Prabu, iya. Kok wonten mriki? Aku Suwita Waru Begawan Sabdawa lho.